Halo teman-teman, jumpa lagi di channel YouTube Baru Vlog. Kali ini kita akan belajar dari video yang berjudul Tilik. Video ini berisi suatu hal yang cenderung ke percakapan ibu-ibu yang mau menjenguk Bu Lurah. Jadi gini, ada istilah sak dawane lurung isih dawa gurung, yang artinya panjangnya jalan itu masih kalah panjang dengan pembicaraan. Nah, di situ mulai terlihat perwatakan tokoh-tokoh yang diperankan. Yang paling vokal di situ adalah Bu Tejo, lalu Yuning dan ibu-ibu yang lain itu hanya sebagai pengombyong omongannya Bu Tejo. Dari video itu kita dapat ambil pelajaran. Kita ambil pelajaran dari Bu Tejo. Yang pertama, ojo seneng gawe ujare wong pepasaran. Jadi gini, teman-teman, omongan yang tidak jelas asal usulnya, yo nek iyo, nek ora kan jadi fitnah. Contohnya kayak berikut ini. Gaweane apa ya? Kok jare ana sing tau ngomong yen gaweane ki ra genah ngono kuwi lho. Kan mesake Bu Lurah to. Yen nganti duwe mantu gaweane ra genah ngono kuwi lho ya. Mulane Yuning sregep maca berita saka internet ya ra. Dadine iki lek dijak omong nyambung ngono lho to. Ah, ning kabeh kuwi rong karuan bener lho, Bu Tejo. Berita saka internet ki ya kudu dicek sik. Ora mung waton dilek wae. Aku ki pernah nyonangi Dian muntah-muntah pas kuwi ki wayah bengi. Tenan ora, Bu Tejo? Eh, tenan. Pas kuwi aku ki bali saka pengajian. Heeh to. Ya. Neng cedhak omahe Mbah Dar kae lho, iki kae. Ah, kae lak petengan to. Heeh to. Nah, ana wong muntah-muntah saka dhuwur motor. Bareng tak cedhaki lah kok Dian, eh. Bukane aro-aro weruh aku malah nginggati coba. Ih. Kowe iki nek ora mergo muntah meteng. Eh? Ngapa kok datang nginggati aku coba? Bener lho. Ora kuwi. Eh, mesti. Ketonangan kuwi Bu Tejo. Apa? Lalu Bu Tejo itu berprasangka buruk, teman-teman. Ingat ada istilah giri lusi tan keno kiniro. Jadi gini, hidupnya seseorang itu di masa lampau tidak bisa menjadi ukuran masa depannya. Dulunya susah belum tentu kedepannya nanti akan selalu susah. Contohnya berikut ini. Ya cah wedok nyambut gawe, tur ya duwite kok langsung akeh barang kuwi lho. Kan ya pertanyaan ta nek ngono kuwi iki ora. Tejo. Ora. Jenengan ki kok ya mbok ya ora waton nek ngendikan. Lah waton piye lho Yuning ki? Lah sak desa ki ngomong ke Dian kabeh, Je. Nang Facebook wae ya do rame ngono kuwi lho, delok wae to mau kemene iki, Don. Lah ya mesti ki Dian dadi omongan to, Bu. Lho lah iya, ning saiki coba do mikir, eh. Aku ki bukane nyilikke bandane keluargane Dian lho ya, eh. Cetha kecile Dian ki ditinggal minggat karo bapakne ya. Ibune we duwe sawah ya ora sepiro. Mulakno rampung SMA dheweke ora kuliah. Nembe nyambut gawe, handphone anyar, motor anyar. Ora? Iya. Kayak kuwi iki duit saka ngendi coba? Kayak larang-larang kabeh lho kuwi kaya aku ora ngerti merek wae. Lalu selanjutnya Bu Tejo tidak mau membantu ketika rombongannya mengalami kesusahan. Ada istilah gelem nongkone ora gelem gupak pulute. Itu terlihat ketika ibu-ibu lain pada dorong truk yang mogok, tetapi Bu Tejo itu hanya melihat. Contohnya kayak video yang berikut ini. Iki ngopo iki? Iki ngopo? Oh ya iki ya. Lah jan. Iki ngopo? Piye to gotrek iki? Trek, gotrek. Ngapa iki? Piye, Trek? Mbok iki yu, tak cek sik ya. Iya. Piye? Wah, kudu disurung yu iki. 1, 2, 3. Lalu yang selanjutnya, Bu Tejo umuk bondo utawa nuduhake bondo. Memakai, umuk atau pamer. Jadi gini, memakai itu belum tentu umuk, teman-teman, atau pamer. Sedangkan pamer itu sudah pasti memakai dan dipamerkan. Contoh videonya kayak berikut ini. Arep jago lurah lho. Nggih. Oh, dadi Pak Tejo arep jago lurah to, Bu? Ora, Sian, ora. Tejo. Tur ya sakjane iki nek misal ya warga sing ngejokke bojoku nggo dadi anu apa lurah ngono kaya gotrek apa piye kaya Yuning ngono dadi tim sukses ya. Masa aku ya nolak. Ora penak. Oke teman-teman, tadi adalah keempat pesan moral yang dapat kita ambil dari sebuah tokoh utama dalam satu video tadi. Jadi gini, sebenarnya itu masih banyak yang dapat kita kupas di dalam sebuah video tadi. Cuman yang paling menonjol itu adalah keempatnya tadi. Kalau menurut saya teman-teman, sebuah video yang berjudul Tilik tadi itu lebih menyajikan suatu pesan moral daripada suatu humor. Oke, terima kasih yang telah menyimak video ini sampai habis. Selalu dukung channel saya Baru Vlog agar berkembang lebih baik ke depannya. Salam Rahayu, Sagung Dumadi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.